Kalau tak cerita singkat, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nabi akhir zaman. Sama saya pikir, mau di luar ilmu tasawuf, tapi ilmu akal tapi tidak ada kenal pangeran, ilmu akal tidak ada kenal. Sama saya kita beda. Kita tahu mikir gini gak mus? Nabi Adam ketika digawe itu roh gak ulan Sawal, ulan Dzulhijjah, gak kira-kira. Wal maqala asabiata asrota te maqalah kang kaping 17 iku ngene kila den dawuh ngene As'adun nasi te beja-bejane manusa iku man wong lahu kang tetep kediman kalbun te ati alimun kang alim beja-bejane wong sing atine alim alimu ngertina ngene manane ngerti ngene bi annahu lan satuna wa ta'ala ma'hu sertane man fi ayyimau bi indekse ing dalam dinding nggon kana ana sapa man beja-bejane wong sing tetep ngerti nek Allah iku mirsani dekne. Nomor loro wa badanun nang duwe fisik sabirun kang sabar. Badan yo fisik sabirun kang sabar. Ala taati ngatasi taat wal marozi lan biro-biro ujian jamaah erosiah nih. Diuji ya sabar, kon taat ya sabar. Nomor 3 wa qanaatun lan ridho. Ridho tegese neriman bima lan perkara fil yadi kang ing dalam tangan. Sedikae pangeran dhewe ditampa mingkis matillah saking bagian Allah Ta'ala. Wa sukunil qalbi lan tenange ati inda adamil ma'lufati nalikane ora anane barang-barang sing di kulinani. Dadi meskipun kulinane nyekel dhuwit ra nyekel dhuwit ya tenang. Kulinane mulai disambut bojone nyanyi ya tenang. Melihat sesuatu yang enggak terbiasa itu tenang. Manane adamil ma'lufat. Hati itu biasa ketika melihat sesuatu yang tidak makluf, tidak dikuli. Dan ini ngeten guys sebagai paket bulan Muharram kula maca tafsir ya. Kalau sinau niki mun 2 minggu langkung. Kalau mulai 15 Dzulqa'dah ngaji wek santri kula piyambak kasarang nganti lali jumlahe. Biasanya kalau nak Jumat libur ya mboten libur biasanya. Bahkan kemarin saya nyari kitab di Surabaya enggak ada. Kalau nu nembe ngaji kilatan Musnadul Imam Asy-Syafi'i, golek teng Surabaya mboten enten akhire fotokopi mulai tanggal 15 apa? Dzulqa'dah. Ki kula kepengin wulan niki niku dibedakno. Kalau tak cerita singkat, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nabi akhir zaman. Sama saya pikir, mau di luar ilmu tasawuf, tapi ilmu akal tapi tidak ada kenal pangeran, ilmu akal tidak ada kenal. Sama saya kita beda. Kita tahu mikir gini gak mus? Nabi Adam ketika digawe itu roh gak ulan Sawal, ulan Dzulhijjah, gak kira-kira. Pak repot. Jadi Kanjeng Nabi niku pancen normal, ya Nabi akhir zaman iku kudune Nabi Muhammad utawa Nabi Muhammad iku kudune Nabi akhir zaman. Saiki sampeyan iso bayangno. Qabil, Habil, terus Iklima, Labuda, terus Idris, Nuh, terus Kan'an, terus nganti ya wong pertama kan anggap ae Qabil, Habil ya, terus dibojo ono Iklima, ono Labuda macam-macam. Oh, kok ulama ya kok doro jenenge wae zaman iku ora ro KTP-ne ya ora ro. File kok ya ora jenenge aku yo kuwun ulama. Ya kok ora nak Qabil ku ape ditono Labudan. Nak Habil Iklima, kowe kok ora. Kagumane ulama ku cek roan. Lah ro iku konti to file wis ora ono data kependudukan. Ya ora ono menteri dalam negeri macam-macam ya kok ro. Lah ya kok ro. Mone. Kemudian di antara syariat ini kan orang harus haji di musim haji. Orang harus puasa di musim puasa. Ramadan misalnya. Lalu bulan-bulan ini posisinya zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim itu di mana? Kan nggak mungkin orang bangun pertama jadi manusia kemudian tahu bahwa ini Syawal, ini Dzulqa'dah. Makanya ketika ini cerita betapa Rasulullah itu orang yang luar biasa. Nabi itu nanti cerita bangga di depan para sahabat, "Cung, aku sing nemu dina Jumat." Wong Yahudi sakjane kepen nemu dina Jumat, tapi keliru untuk Setu jare Nabi. Wong Nasrani asline kepingine ya untuk Jumat, tapi keliru untuk Ahad, Minggu. Lah sing entuk tenan Jumat itu aku. Maksudnya aku itu umat Islam. Jadi dina Jumat itu cekel ya ora Kanjeng Nabi, kecekel bener iku ora Kanjeng Nabi. Bulan Dzulhijjah kecekel bener ya ora Kanjeng Nabi pas haji wada. Pas Abu Bakar orang mati bener.
Mulane Kanjeng Nabi mau kaji. Mulane ulama darani Nabi kajine ditunda-tunda mergo ngenteni bulan iku bener. Mergo tahu di kamuflase, tahu di kamuflase napa? Direkayasa, tahu ditipu-tipu ambek wong-wong jahiliyah. Ini disebut inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Terus dzalikat dinul qayyim. Nah, kalender wis 12 wulan, kemudian Dzulhijjah pada tempatnya. Dzulqa'dah ya pada tempatnya, Muharram pada tempatnya. Iku engko Muhammad kekasihku lagi kaji. Jadi kajinya Abu Bakar lan sedurunge iku mau nyerempet, tapi tetap salah ya. Tetap salah kaji. Tapi digawe pangeran kan nyerempet tok. Mergo pangeran apa gawe kaji sempurna khusus kaji. Nah, pas Kanjeng Nabi haji wada Nabi pidato inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqas samawati wal ardh. Saiki zaman wis muter balik seperti semula, wis kalender iki wis bener. Kalender iki wis muter meneh. Saiki wis bar ditinggal Kanjeng Nabi, ya rada salah meneh. Tapi ora aja dadi pikiran, cara fikih sah. Kira tau mikir ngono, mamane dia wong sufi. Misalnya ngene tak bedheki Mus ya. Mustofa ya khusyuk, yen khusyuk ora gak pati mikir. Jadi cara Mustofa kok ditedir kelar kaji, wukuf ning Arafah sementing ndonga. Ndonga muga disebadani dongane ngono tok. Nak kula sing wukuf mesti kecangkeman, wong alim mesti ndikon kecangkeman. Iki tanggal 9 apa 10. Tanggal 1 Dzulhijjah itu versi Arab Saudi apa versi objektif. Loro gak dadi wong alim. Loro kan. Mulane ra salim, loro. Mergo tanggalan Komariah ku mesti tanggal 1 ku mari geger. 1 Ramadan misalnya iso wae Saban takmilah 30, iso wae 9 likur. Akhirnya 1 Ramadan masalah. Tahu gak 1 Ramadan Musmaleh? Jawab, ning Indonesia kae ora satu to. Gak tahu kan. Paling banter NU Muhammadiyah Musmaleh mergo dipandu menteri. Kena enak Sabadiyah sing Medan gak cek rong dino. Engko kena Abu Ki Jombang ya gak cek. Wah, yo cangkem elek kok ngono. Kalau dino temen akeh. Gak iki cerita, kira tau mikir ngono tuh. Nah sekarang misalnya Arafah, dulu yang rame di Kudus zaman Batu Rekan kan karena gitu. Ada versi yang 1 Dzulhijjah beda dengan yang diyakini Batu Rekan. Ada penggemar beliau yang anggap 9 Arafah itu belum, ada yang mengatakan itu sudah 9. Makanya, nah kita ini secara fikih, untungnya fikih kita itu fikih rodok-rodok gampangan. Bahasa kasarnya rodok oportunis, nunggu pengumuman pemerintah. Jadi pokoknya kayak kalender aja, perhatian ya, nunggu. Kalau pasti aku nanti suan kalian Batu Rekan, kalau tersendiri manjen tersendiri keluarga, kalau buyut-buyut kalau dia. Tapi nak cara fikih ini ora kedah nunggu pengumuman pemerintah. Ayo iya, nunggu pengumuman pemerintah. Tapi wong alim ndek kita pakai. Nah, ana tanut kita pe digopo. Nah, ana tanut dari kita pe. Wong buyut kula nu tiyang Kudus. Wong Batu Rekan nak nimbali buyut kula nu budi. Dadi kula ora diwani takut. Terus pondok tertua teng Kudus riyen gadane buyut kula pondok gambaran niku menjen buyut kula riyen lahir teng mriku. Buyut kula namanya Hafsah terus pindah teng Sedan duwe anak Sofia ndek anak Mbah kula Fatimah terus dugi. Sofia gak ada adik Fatia sing lahir Mbah Sahal jadi adik malah di si Feti sing gak ada putu Balukman nih. Makane kula niku luwih tua timbang Balukman tapi kula nang ndang lek mergi ambek tokoh Salisa kula mun tokoh Robiah tapi tua kula umure tua. Di kulon ketipu buyut kulon barep, akhirnya kan cepet rapi, cepet deh putu. Kadang buyut sing barep di anak, sing rujuk duwe anak. Akhirnya kan tokohnya kan duwe. Ayo singkat cerita, saya sampean tak pikir. Iktikafe wong ning Arafah utawa Ramadan. Niku nak wong alim mesti kepikiran. Iki siji Ramadan tenan ta apa siji Ramadan versi NU apa versi Muhammadiyah apa versi. Mergo pengiran senengane nggih tebak-tebakan. Bulan niku istitaru yaumen. Jadi agar bar tanggal 22 bulannya delik. Delik iso ijtima, iso ora. Nah istima ya berarti wis gamane 29. Nah ra istima ngenteni 30. Wis. Berarti misteri 1 hari. Ramadan itu misteri 1 hari.
Terus ana solusi, nek kowe mamang faat milu iddata Sya'ban salasina yaman. Nek kowe mamang ya Sya'ban sempurnane 30 dina. Terus engko siji Ramadan nek entek Sya'ban. Mergo bulan iku ora ana 30. Berarti kemungkinan kacek itu 2 hari. 2 hari pun ada wau sing jare kangkang kacek 3 dina. Probleme kowe ikmal Sya'ban 30 dina jebule Sya'ban wis beda mek Sya'bane wong-wong. Bar saiki. Lha iya Sya'ban mbok ge pegangan jebule Sya'ban lah iku tanggale wis beda mek jare wong-wong iki Sya'ban 29. Sya'ban ku wis 30. Perkara neh to ora. Makanya Imam Nawawi ngendikan beda Ramadan atau beda Dzulhijjah asal 3 hari itu wajib ditoleransi. Karena ada misteri ikmal. Ikmal itu ngenteni 30. Problemnya 30 lah iku ngarepe iso. Masalah kan? Nah, kemudian supaya gampang, ulama fikih pinter ge solusi. Ya wis pokoke anut ulil amri. Sehingga kalau Arab Saudi bilang ini Arafah ya kita harus ikut bilang. Senajan to misalnya Fisakem tanggal 8. Lain terus fikih-fikih ngendikan nak keliru 9 Arafah, kok kelirune tanggal 10 ora usah baleni. Tapi nak kelirune tanggal 8 wong di kesempatan yo baleni. Jadi misalnya sesuk dina kok. Sesuk boten sing Arafah sesuk. Senin ya. Arafah itu Kemis Arab tak Kemis Indonesia. Kan kacek sedih dong. Kemis Indonesia. Mereka biasanya itu nak tanggalan kan kok kulon. Kan mestinya dhisik kulon kan. Nak srengenge kok wetan nak tanggalan kok kulon. Mane kadang aneh jarene wong Aceh iku ora ruyah tapi wong Papua ruyah iku aneh nek cara. Tapi wong aneh ning Indonesia ya akeh. Tapi raro anaknya mesti ora paham. Enggak saiki sampean tak bedheki. Enggak sesuk ora satu untuk Arafah, sesuk dino Senin kan. Misale saiki ke wukuf ning Arafah, saiki dino Ahad. Ke nyongko iki tanggal 9. Fatabayana jebule saiki ku tanggal 8. Iku wajib baleni. Mergo piye-piye jadi kesempatan baleni. Ya sesuk wukuf meneh. Tapi nak walian, ternyata sekarang tanggal 10. Kowe sing nyongko iki tanggal 9 ternyata tanggal 10. Kira usah baleni. Iki dak kebukuf sing. Kowe baleni neh ya repot ya. Setahun meneh. Terus layuk manul khotok fi misli jare Imam Nawawi, wis baleni neh engko tahun ngarep ya mungkin saja ada masalah. Nah, misalnya kowe melok haji kelompok Naksabandi. Apa ora kacek 2 dino ya? 2 dino atau 3 dino jare Kang Guri bro. Sing apik ngomong. Maksudnya gak mungkin kacek 3 dino ngene tak wari falak bocah kandhane dorangan. Jenenge poso tanggal berapa? Pertama poso dino sing poso ini. Sabtu. Sabtu kan sebagian Naksabandi posone iku. Maju biasanya dene ya. Kemis. Berarti kan Kemis, Jumat, Sabtu. Iku kacek 2 dino atau 3 dino? Ya 2 dino lek kamu ndek Kemis wis poso. Berarti mulai beda iku mau Jumat mbek Sabtu enak. Iku nak ngaji matematika kok Mustofa. Kayak iso barani kacek 3 dino piye? Kemis ndekne wis poso. Mulai beda dengan kita mau Jumat sampai Sabtu. Lah kowe ngitung iku. Kemis Sabtu wis poso dene iku. Mulai beda ya mau Jumat sampai. Lah ternyata Sabtu kayak poso berarti bedane apa? Kemis Jumat to, iku tunggale Mustofa tak takoki. Mau sama nak ngaji jalalan pirang jam? 3 jam. Itu kan 9, 10, 11. Mestine nak ngitung mulai jam 9 iku 10. 11. Ini tuh otak 3 jam 9. Matematikane ora lulus iki. Dene dulu saya mau bab senam sekolah itu. Jadi bahasa Indonesia itu yo mulane kula nambah reporter TV kadang yo ingkar. Beda 3 hari. Saiki misalnya wong Naksabandi poso Kemis. Megara poso Sabtu. Saiki dekne mulai beda iku dina apa, Des? Ya mau Kemis sampai Jumat. Sabtu wong Naksabandi yo poso negara. Berarti di Sabtu wis ketemu titik temu. Berarti beda iki mau Kemis. Lah oleh ngitung kok beda 3 dino. Lah piye kono poso Kemis kene Sabtu, Kemis Jumat, Sabtu. Klir betul.
Lu ngantil aku mengantil Mustafa. Paham ya? Lu paham tenan to? Kalau nak sholat makmum Mustafa, mereka wong lugu udah gampang tampa pengira. Tapi nak matematika ora percaya. Gitu nih. Lah iya. Nah Kanjeng Nabi itu karena pilihannya Allah, beliau itu dipilih no tanggal Arafah sing mujma' alaih fi kitabillah. Memang pas Nabi wukuf itu fi kitabillah dan fil haqaiq dan fi apa saja yang memang benar-benar 9 Arafah. Tapi nak liyane Kanjeng Nabi ya iso ora tapi tetap sah. Ya saya ulang lagi tetap sah. Karena ibadah itu bima fi dzonil mukallaf. Asal zonnya begitu ya sah. Misalnya kalau pulau saat ini sholat maghrib, Mustafa, sholatnya sah. Kenapa? Karena kita pakai baju suci. Sebenarnya mengklaim suci itu zon apa hakikatul amr? Zon kan iso wae ana najis, kowe ra ro. Iso wae anake Mustafa mau duwe najis ditakok saronge bapake, Mustafa ra ro. Hakikate najis apa suci? Najis kan? Tapi asal gak roh kan? Sah. Sebenarnya semua ibadah kita munisa itu sesuai pengetahuan zon kita. Kalau hakikatnya yang kayak gue mangan duit dari Mustafa halal tuh rezeki kula padol roti. Rotine halal, tapi sapa wae nek ditambahi vermapin sing dhisik campur babi kan karo Mustafa. Berhubung sing adol cigoten khusuk terus koyo rotine halal. Padahal sing gawe misale macam-macam. Kan ya ora roh. Sing gawe iki wis ora macam-macam dhuwure sing kurang tope ibadah kaji pernah disinyalir nak meningitis iku. Ya kan ya mungkin wae, ya mungkin yo mungkin ora. Ya kalau nang cara fikih Fatimah ini gampang kowe ra roh dhewe gak apa-apa. Ya penak ra roh dhewe terus. Pokoke cara mukir gampang gak roh dhewe ya. Gak apa. Nah, ini kan cerita selalu ibadah itu kaitannya bima fi dzonil mukallaf. Mulane kula suwun wong kudu ngaji. Betapa Rasulullah itu ya ahli falak. Sampai beliau bisa memastikan nak bulan itu mau rolas. Nah, kalender itu rolas bulan ini. Inna iddatash syuhuri inda wasna asyara syahron fi kitabillah. Kamu jangan bilang gini, wes suwe Gus nak setahun itu rolas bulan. Zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Musa, orang sibuk, orang nyuwun sewu ijek tradisional. Terus oleh gawe kalender itu piye? Itu menemukan itu udah gampang, menemukan itu udah gampang. Kemudian sekarang zaman Nabi dibakokno, angger sing dienggo haji disebut dul hijjah, angger sing dienggo poso jenenge Ramadan. Terus ana pakeme, kemungkinane nek ora 29 dina ya 30. Engko nak mamang kowe istiqmal. Wis aman. Itu disebut dzalikat dinul qayyim. Iki saiki agama iku wis jejeg. Jejeg ku aturan-aturane wis permanen. Mulane wong matematika sing jeblok kok Mustafa iki ora oleh mulang iki, bahaya iki. Mulang matematika maksudnya, nak mulang liyane oleh. Mereka mau nak poso nasabadi kemis, negara Setu kacek piro, Mas? Iku mau kacek rong dino jenenge mon. Mergo kemis iku isih aneh, dene dhewean, Jumat isih aneh. Pas Setu iku wis bareng. Dadi mulai aneh tenan iku mau rong dino. Wah mulane sing guri muni 3 dino aja kang ngawur. Mon nggih. Wes kudu percaya kula sementara niki. Ketoke bener kula, ketoke. Kok kula mikir tenan ilmu tak pikir tenan. Sampeyan kan wis mikir urip wae dadi. Mikir urip terus kadang ono ilmu cocok ning TV. Wah yo. Ilmu kok nemu kok dalan niku piye terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagha ridha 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 zinal arsh. Alhamdulillahil alamin. ومبلغ الرضا زنة العرش الحمد لله بالميزان المنتهى ومبلغ الرضا زنة العرش